Nimas kalamunci nandra lirhap sari kang rerimong bate gelung malang acet cunduk sekar cepaka mulya lamat-lamat tasiane wimbuh patut tinulat nyoto prayoga aduh kang rerimong bate yen liwat aku kelingan kupo kae yen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara dingin kae kanggo andhep tresno tanpa bental tanpa kloso ben abate keteman asmara bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rino catatan sajroning ati datang nuntur saya marah ati aku kowe dadi garepmu mergo lereng ning gubuk asmara diajeng pripun Kang Mas gastilaning atiku cahayu ayo maju kono nyawang swasana sing tansah tuhung nyenengake ati derenipun Kakang Yayi ngatur kilelangan suka kunjuk sedaya para pandemen budaya diajeng injih Kang Mas suaramu diantu piyayi ingkang lenggah ana kono diajeng saja ikatan rangmu wonten napa niku yen sampun demo dikepok ngetan sakniki pun
gubuk asmara kalajengaken langgam rengu Mas. Injih mugi saged nuju prana. Nggih, Wonten kunjuk ngarsanipun dumateng para sedaya para pamirsa. among rawuh. Nggih. Nggih. Radi majeng mriki Ya, Mas. ya. Ayo tak derek. Bu, sekecakaken. Ana kang wis kalanggan anggoban katresnan ramikir larane kang ati kataman rangrong gandrong wuyung ing rina wengine goreh rongeh mung kudu sumanding doni mas wong kuning nyawa jimat ingsun langgame panjenengan ngaturke langgam apa kalamun weruh sliramu
Sragenan langgam sragen. Langgam Sragen. J. Kapilut. Kapilut, nek mau apa rengu terus kapilut. Heeh. Ulo sawah Sopo sopo ngendut. Datan owah. Atiku wis kapilut. Ulo diwel nyokot udel terus. Oh. Datan owah. Datan owel. Atiku wis kecekel. Gue kok kan Piye Mas? kok ora lancar lho bar saiki iki. Loadingnya ki suwe Mas. Ngaturaken wilujeng rawuh Sinten? Bapak Parmo idolane para penyanyi. Nah, Mbak Parmo Mbah idola Parmo kita. lho. Nggih. Jan, alhamdulillah pinaringan sehat Mbah Parmo. Alhamdulillah nggih. Sugeng rawuh Bapak Parmo. tak tuh gendang tuh. Bapak Parno Tak tuh gendang. mugi panjang yuswa. Asik. Gintang gintang. Gintang gintang. Terus piye? Ojo ngelek pimpinan, ojo ngisen-ngisen ke pimpinan. Lah aku kepiye lho? Ya pokoknya Lirike iki kepiye? spontanitas ngono ngaturi Pak Parmo. Iya jajal. Kowe Monggo, genti. monggo Bapak Parmo, muga panjang yuswa. Pak Parmo lungguh ngemper, monggo ngajeng mriki enggal nyawer. Ngono. Oh, ngono. Menawa. Ayo, monggo, yo. Monggo monggo Tong, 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 Bapak tong, tong. Parmo. Bapak Parmo mugi panjang yuswa. Bapak Parmo lungguh ngemper. Bapak Parmo monggo enggal nyawer. Pak Parmo. Diaturi lagu, diaturi tetembangan, Tetembangan. badhe ngersakaken nembang piyambak diaturi mik. No. Kersa monggo dana swanten apa request napa Monggo Pak Parmo. Kalih kula. Oh, kula nggih. Lagune napa Mbah Parmo? Aku kangen karo kowe. Ngono Aku lagune. kangen karo kowe sing nggih. Sing Oh, kangen. Oh, kangen. Langgam kangen. 7 sasi nih kok. Oh iya. Oh, sekarang apa Mas senengane Mbah Parmo wis ganti. ganti. Biasanya apa? Godane rondo mbiyen jaman biyen lho Mas. Sakniki pun boten to? Oh, boten nggih. Pun tuwek. Wah, cek gagahe kaya ngeten lho. Wah, tuwek-tuwek angger waras atas gagah ngono kuwi menginke piyayi-piyayi kok malahan kok. Lah nggih to? penyanyi-penyanyi Alhamdulillah. Lho diopaki lho Mas suwe ora ketemu Mbah Parmo ki. Lah. Terus cekemek ngono lho Mas. Kandhane kok Matur sembah nuwun Mbah Parmo mugi rezekinipun lancar, sehat selalu. Amin. Dongane bagus, 100 atur, meneh Nek. yo dongakno kene Mas. Kayak anak-anak ki dondongane Mbah Parmo kene. Matur suwun Mbah Parmo. Nuwun Mbak Parmo sehat selalu. Alhamdulillah Sehat bekti kula selalu, katun. Cik. Lah piyayi iki akeh sedekahe, akeh dana driyahe. Ya iya toh. Mesti malah tambah akeh rezekine. Amin. Akeh barokahe. Nggih. Nggih. Pun aturaken langgam kangen kunjuk Mbah Yo. Parmo. Yo. Kangenku Nggih. tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati piyayi angger Nggih. wis ngene iki ora eman sedekah kuwi turuten mesti akeh berkah. Amin. Mugi-mugi tansah awet gagah awet momong putra wayah. Amin. J panjenengan mboten kersa didongakne penyanyi, Pak. Pun wakil kalian Mbah Parmo. Mboten. Nun, Kok ngajak gelut to? Ngajak ra omah kowe. lah wong ate dongake kok mandak ngajak gelut iki lho, Pak Dei. Lah nggih to. Wes lawas anggonku nunggu nanging among leleda
ngendika dina pungkur tang tang tuli tang tang tak tung. Sing ngendang iso kaget iki ngantuk apa sing ngendang. Urung metu kopi to? Urung. Sik agek digolekke kopi kapal api. Lho, santai. kapal api. ABC. Sliranmu nate ngendika tang tang tuli tang tak tung tung. Das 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 300 sing sehat selalu 300. 300 ya kudu nganggo Jenengan jengleng. boten kersa didongane, Pak. Mas Tresno. Lamun nate ngendika tresna lair terus sing Tuling dangdet. Nek ngabari kendangi sing bener. Lah piye bener ta? Tuling dangdet ngono. Lah iya. Lah kowe emang Apa? aku mata-mata apa aku? Ora, tuling dangdet. Kuwi ndekku ya kuwi iki. Ngondekmu to? Tuling dangdet. Lah kaya tau kenal lho Mas. Tresna lair terus sing ati. Oh, ajeng maringi meneh. Masya Lah. Allah. Non wah. Oh, Pisan lah nggih to. Nggih to. Ayo. Jatuh tung tung. Lelo. Pitung sasi mesti mong sliramu wong bagus nganti ati pindawangi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya tak aja ngeling ana rikala jaman semonto sliramu janji aku setia ngenteni lahir batin tresnaku karo sing ati wong kangen ngene rasane rindu wong bagus kowe tak tunggu Mas Sukono, tuan Pak Parmo, karo Pak D. Kowe sing ngarep, aku sing buri. Oke. Kok jak aku di tukani Pak D.
dawuh saking Pak Parmo sampun. Sampun. Rambah kaping Pak D, Pak Parmo menika paring sangu kalian para kadang penyanyi. Wis diklumpukne iki aja nggo jajan didadekke siji engko tukokne layar lebar TV gedhe kok prapatan tulisi Mbah Parmo Family. Parmo Family. Alhamdulillah lho. Nggo pengeling-eling, nggo pengingat-ingat. Sehat ya, Mbah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mboten tanduk malih Mbah Parmo. Mboten. Nggih, menawi menurut kula mboten sah tanduk. Lah ngapa? Kok ndak meri kan sane. Matur sembah nuwun. Mas Sutris. Nggih. Monggo penlajengaken. Matur nuwun, matur nuwun, sembah nuwun bekti kula katur juga lenggah sekeca sinambi ngedapi Sukata daharan ingkang sampun cemaos wonten ngarsa panjenengan. Bekti kula katur Mbah Parmo sak rombongan. Kula aturi nampi sowanipun kadang-kadang menayantaka lumantar jumenipun Nimas Ayumita. Anggra ini. Wonogiri RT 16 RW Papa Jowo Jati Srono Sugeng Midang Tata. Ganteng-ganteng dewi, pinter tenan yanto. Adik-adik dewi, kanang-kanang kiyang, ganda-ganda kiyang, kanang-kanang kiyang, gak-gagane kaya rampor, ganda-ganda kiyang, seneng wong wedok rada oma. Pinter tenan yanto. Adik-adik dewi, kanang-kanang kiyang, ganda-ganda kiyang, Pinter yanto. gak-gagane kaya rampor, ganda-ganda kiyang, seneng wong wedok rada oma. Aku ya gumun. Mari semangat buat apa-apa niki ya. Ya iki pengalaman pribadi kok. Oh nggih ngoten. Pak D, Babe iki anggar gawe spot pengalaman tentang Oh, apa? Udu dulu kayak Bantus Wargi. Nggih. Kuwi mergone kanca-kanca ki anggar nyambut gawe disambut. Udut. Iki jaman ngudang putrane Nggih Yanto. digawe spot elok banget. Oke, senes gudang kucing lho berarti nggih. Ayo Oh. iso ngambyok sak Eh. guyong. Piye ki Mang? Pengalaman pribadi. Nggih. Nak, Nggih. ngatur ki ayo ngaket karo piyayi. Enten. Ayo. Enten korban meleh. Kok korban didhawuhi? Enten. Didhawuhi piyayi. Ngene Lah, sugeng ada siang Mbah korban Kakung, lagi. sugeng Monggo. yang Pak E. Lah. Mboten sarep-sarep langsung ditokne mawon. Kula nuwun, kula sak rencang badhe matur nggih ndara. Monggo kowe sak kula sak kanca badhe sawandika nggih ndara. Kalih mawon mboten satunggal-tunggal. Panjenengan nyuwun lagu menapa? Napa, Mbah? Nggih ndara. Oh, Mbah Manten. Mbah Manten bae, Mbak Manten Mas Manten. Mbah Tino. Oh, nggih Mbah Tino. Mbah Tino. Ti kuwi seneng. Seneng. No, kuwi duit. Berarti seneng. Menehi duit. Dadi Mbah kene penyanyi, seneng ngei duit sedekah. penyanyi. Seneng sedekah. Dawuh, Mbah. Nggih. Ngesakaken napa, Kung? Piyayi kok ya cek gagahe kaya ngene siat nggih, Kung. Ya Allah, piyayi. Nggih, siap nggih. Mugi-mugi Kung. nyuwun Oh, gelang nggih. kalung kendang waras. Amin. Cih, gelang kalung. Gelang kalung. Nggih. Kagem putune. Nggih. Pun, Mbak. Pak Dene kersane, Padahal kan kasut nyawer. Pak Dene gen kaset nyawer, gen melu nyawer. Pokoknya kerungku nyawer ngono. Pokoknya awake dhewe didhawuhi iki modele nggih. Nggih, Mbah, nggih, nggih. Mbah. Nggih, Mbah modele Nggih. nggih. Nggih, Mbah Batino nggih. Nggih. Lanti mau metu. Lagune niki gelang kalung. Arep metu Mawon mburine nggih maaf, niki. Babas. Niki kula tampi nggih. Mboten disusui nggih. Mboten disusui niki. Mboten. Nggih, alhamdulillah. Niki mboten kakean nggih, Kong. Niki mboten kakean. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Kong, mugi Matur- berkah. matur nuwun, Kong. Astagfirullah, piyai sepuh wae nyangoni karo awake dhewe. Kandhani, Iki sing Mas. nom-nom iki sampean katut nyangoni ya wis. Katut nyangoni. Gelang kalung nggih, Gelang Kong. kalung. Panjenengan mirengaken nggih, Kong. Nggih. Nggih. Bawani mboten? Dibawani mboten? Nggih, Oh, napa nggih, bani? sendika. Sing alus napa sing gumyak niki mengke? Gumyak. Nggih. Nah, nggih. Aku
duduh wong ayu. Tak tukokke gelang kalung. Niki pripun? Kanggo tondo tresno. Piro sembait anu senes gelang kalung. Lah apa? Gelang karet. Oh tuh. Tondo tresno kang sayekti. Yen wis butuh cemplungno menyang gadian Pak Parmo. Matur sembah nuwun. Adik, sehat selalu. Ora nyawer terus ora salaman. Ayo salaman. Ora nyawer apa-apa. Ora nyawer terus ora salami lho. Ngono terus kok Marprono. Nek Alah, ora apa-apa ora masalah. Ya la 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 la. Ya. Joget Mbah, mriki Mbah. Jogete Mbah pripun Mbah? Cepit lepas, ayo Mbah, mriki Mbah. Mriki. Kalung sing Mbah Tino Mbah Tin. kagem putune bersedekah karo penyanyi supaya awet waras ya Mbah Tino. Amin. Sehat selalu nggih Kong. Alhamdulillah. Wah. Ki Mbah Kakung muga-muga awet tuwek. Ya jenenge awet Nggih, sepuh ki bener malah niki. bergas kok. Daripada awet enom, makin tuwek. Nggih. Burung karuan gue lo ngantek semono kayak anu. Pikir-pikir
wayah padha nglumpuk, putra wayah padha sungkem karo Mbah Tino. Nah. Mbak Putri tesih teng nggih, Mbak Putri. Di menika Mbak Putri. Nggih. Alhamdulillah. Tresnanono Mas, sungkemono bektenono Mbak, tenan kuwi lawange swarga panjenengan isi ana. Nek panjenengan wis ora ana, panjenengan kelangan ki pintu surga berkah panjenengan. Sehat ya Mbah Uti. Ya Allah, kula mang timbul niki Mbang Idoni napa pripun? Lah wong jenenge ditimbul ki biasane suwuk ngono apa dipiye ngono. Iku nembe nyepak nih, selajeng ditimbul niku. Sehat ya Mbak Uti, ya Allah, ya Allah. Hebat, hebat Mbah Diran, jos gandos Budiran, mugi-mugi sedaya manggih barokah. Kelang dadi sasi, muga sliramu ra matur nuwun, Noyon Toko ngaturaken langgam.